Lah wis pitu iki. Wong akeh 6 kok. Apa kudu pitu po? Kuwi syarat saka dukune. Ana kok aku tetep ora percaya to. Upama wis genep 40 dina, aku matur Gusti ben anake aku semari. Amin. Nek Prabu Suwarga. Cangkemmu man gawemu mung cetak ning cakok ro mendem kok. Lah dene bang kowe wis kaya wis demenan karo dukuwe. Heh. Wong wis mati wae kok isih do kerah lho. Gus. Apa kowe mateni aku? Nah, ngene iki. Nek mati anyaran iki ngene iki. Tenang. Tenang, tarik napas, lepas. Amin. Wong mati kok kena begat. Dadi ngene men, upama kowe nglalu, arwahmu iki klambrangan. Dadi sadurunge kowe nglalu, dipateni roh Agus kowe. Awak ora diadang-adangi. Ora dislametke. Alah, kowe iki duwe pengarep-arep urip. Urip dhewe nunak-nunung kok. Urip kok rasa-rasem. Kowe iki sih bejo. Tinimbang kae kalu, sing nglalu kae. Ning kowe ora berhak mateni aku, Gus. Iya, Mas. Wis seneng, Mas. Kari sisi meneh. Parmen, Bo. Oh. Nah, sekarang ini, Bro. Sampai. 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 Bisa utuh, Tagus? Ini ada payu. Lah wong wis iso golek dhewe kok. Ning saora-orane rak ya iso tak pangan dhewe to. Lah kowe iki ngopo iki, Gus? Kok ora ngurus sawahe Pak Dukuh wae? Aja, Gus, dreng kae Parmin. Gaweane ngurusi sawahe wong. Nek uripe ya ngono-ngono wae. Malah kepengen mutar. Hei. Saora-orane aku rak iso nyekolahke anakku. Eyalah. Lah wong kowe mati anak murani liki kok. Anak Agus gelem ngewangi aku. Gelem ngomong karo warga ben anakku bali. Anakku mesti moro kok.
Wih Gus, dikandani dikandani. Wong arep kepethuk anake dadak kudu mati dhisik. Alah, kowe iki kaya duwe anak. Wah, aja ngawur. Aku iki wis iso ngrasake ditinggal minggat bojo, ngoten ah. Oh, amulane terus demenan karo kowe. Oh, tak cuwe abemu lho. Akon. Gus. Mbak Sum wis crito kabeh. Jare dukunmu, kowe kudu mateni uang dienggo nulungi anakmu kae. Aku sing tok pateni njaluk tulung siji wae. Aku kangen anakku. Kowe ra gelem nulungi. Nek kowe kangen karo anakmu, ngopo kowe nglalu? Aku ora ngrasake wong urip dhewe kok. Iki ora nggo aku tok, Gus. Ora mikirke perasaane anakku somben to. Malah minggat. Nduk, tangi nduk, mam disik ya. Pak, Ningsih pengen sego, Pak. Neng sehit jan-jane iso ditambani ora to. Tekono Mbah Sum iki lho sing kulino laranan biyen. Piye arep golek tombo? Wong mangan wae kang ilang kok. Enggak, Min. Urip masih susah. Apa bener kowe mati gasi? Urip kuwi jan susah. Ning saurarane ora tau ngrepoti wong liya to. Kabeh mau tergantung sapa sing lakoni. Yang saya restoyan mangan po mas. Saya rindu kok saya parah. Nanti tekan kapan? Ning saya kaya mayat urip. Mas. Ngomong karo dukun bu, Mas. Pindahan lorone ning aku. Thank you.
Marni. Marni. Kowe, Mar. Aku istri aku. Paten ono aku, Mar. Paten ono aku. Gus, ojo, Gus. Ayo, Gus. Kowe arep anakmu mari to. Jene ora koyo ngono carane. Aku kudu gendhe meneh, Mar. Dewe. Nek aku tok pateni. Kowe ojo mateni wong meneh, Mar. Ngomong iku. Ben aku wae sing mati kanggo nese. Ben aku wae sing mati kanggo nese. Jan-jane Ningsih iki butuh tumbal tenan ora toh? Lah mau kan wis tak kandhani toh. Yang syarat saka dukun iki butuh tumbal 7. Lah kowe toh sing wis tau lara kaya ngono. Ning kan aku ora dukun. Wah. Tuwas watu dipateni iki. Nah, tenimbang kaya bapakne aku sakai piye. Ning aku tetep ora trimo. Mbok sing ikhlas toh, Min. Lah iya, wis bacot mati kok. Kudu ana sing tanggung jawab. Lah piye? Nek dukune diparani piye piye? Ningse. Ningse.